Wewelah dening Dwija Disastra. Duh Gustiku Maha welas Maha asih enggal paringana sireping welakku niki Corona sirna king donya katem ing omah pineksa marang kahanan sadengah janma datang kapilah kanggo nyengkuyung sedya tamane para pangarsa nduwuh wewelah kang raposo pagebluk njebluk salumahing bawana datang milih bangsa apa dene agama suki melarat pandinita ketaman pangaribawaning koro kapan tumekaning prepat Ponokawan kang bakal mberat benduling jaman suka pituduh lan wewalah marang janma sinatriya ngrampungi perkara kang ngombro-ombro amung janma kang caket ing Jawata amung satriya kang ambek berebudi bawa leksana amung satriya kang datang Jawa amung satriya kang asih ing sasama kanthi kinentenan lungiting budi mesti bakal bisa ngrampungi
Prambanan April 2020.